Alhamdulillah, Pak. Saya wis entek lho. Pon telas, Pak. Iki piye iki? Iki dodol ning pinggir dalan sing aku sapa iki? Hah? Nggih, mboten enten sing ngakon, Pak. Lah ngono iki ngurusi wong liwat kabeh iki. Motor-motor liwat terposo iki. Lah motor kan liwate dalan raya mriko to, Pak? Ora iso ngono kuwi. Lah iki dalan iki wong, Pak. Ngaku iki. Ora ngono kuwi. Alah, lho ka, delon ka. Gerobakmu mepet aspal ka. Piye ngono kuwi? Mboten mepet aspal, Pak, nika mang tingali, Pak. Cobi mang tingali mriko. Golek meteran apa piye? Cobi mang tingali riyen. Nek motor rada minggir meh ketabrak iki. Lah kowe iki ning kene ora ijen iki piye maksudmu iki? Nggih, padha-padha golek pangane, Pak. Ora Pak. iso ngene iki piye iki? Ya ngene wis entek. Ya harus ngono daganganmu kok. Lah, Piye iki? nggih penake pripun, Pak, nek ngoten, Pak? Ya ora ngono, ya kowe ora ijen kok. Ya Nggih. Nggih carane nggih, Pak. Lah apa iki aku ora njaluk iki. Alah. Alah. Aku ora njaluk lho iki. Kok dadi anggo koyo ngene barang jebal ini nah. Nggih, Pak. Nggih. Tapi niki aman mboten, Pak? Ya aman. Aman. Ora anu ya. Nggih. Ngurusi wong liwat. Nggih, Ya. nggih, nggih. Wes, ngono ae. Nggih, suwun nggih, Pak. Wes, ngono ya. Nggih.